Cangkra terus sumbar Lindhu bumi konjeng kumaludha guntur ketuk kang jala nidhi kumembak penyu kumambang tu sang Wisnu Bathara sedalu tan bisa nindra sang Prabu Dasawilukrama eling-eling Narendra ingkang nalika semana wis kencokan Kumara wis minger kiblate ilang kautamane ciptane galih amung budidaya dene rarsa padi lenanira Narendra sepuh Prabu Rama Wijaya lon-lonan tindake sang Prabu Dasawilukrama angupadi papan pesaryanira Sri Rama Wijaya Kanjeng angge klap-klap katon berkincange ngalis risang mawe gandrung parang katwukir muyak mayik katon tias bali lumare sang gandrung wah wektu kang prayoga wanci tengah wengi ndi peturane Rama Wijaya lampahe sang Dasawilukrama dupi wis manjing papan parmane Sri Rama Wijaya sampe sakala brangkang anyaketi umbyanira Sri Rama ingkang katembenendra grayah astane Prabu Dasawilukrama sigra amiyak singep ingkang kinarya singeping Sri Rama Wijaya riwus nyoti narbuka ponang singep sakala Prabu Dasawilukrama pusaka curiga tumanteping jajanira Sri Rama kagiat Sri Rama Wijaya nalika semana sigra lumajar saking jroning panti pamerman nenggih sang Dasawilukrama
Bathara jagat pangestungkara. Ora nyana kalamuntana telik sandhi upayaning mungsuh ingkang bisa manjing jroning panti pamermaning sun ingkang satemah nibakake curiga tumanceping jaja isih pinayungan dening Gusti ora nratah jantungku. Kok kaningaya temen ana lelakon kang elok-eloki baya sapa ingkang tumindak curiga iki. Koko Prabu wanci sanes wanciripun dene Paduka Koko Prabu animbaling kang rayi sarana anggah anggen kula tilep yayi waspadakna jajaning pun kakang Tatu Curiga iki ana curiga ingkang tumancep jajaning pun kakang pranyata ana duratmaka ingkang nedya nyidra pati uriping pun kakang Lesmana enggal koyaken sapa baya tak kira durung adoh. Balik kula paman parat kanuman wonten dawuh Gusti ingkang sinuwun Tatu Curiga jajane manut ngendikane ana duratmaka ana maling cumani lanyo mancing jurung pati pamerman. Waduh. Gek sinten pamer? Upamane ngerti pateni mau-mau. Perintahno kabeh para wanara sing turu-turu kegugan. Sapa sing latangi laran? Kon nglilir, kon melek. Ana maling. Wonten duratmu. Eneng maling. Maling. Hei, latangi maling. Kadarita kayata mangkono nalika sumur ingkang wonten jroning pakunjaran nenggih Raden Jayanggada ingkang winastan mrengkang saking pernatan jroning ratri mireng payo-payo jroning kedaton eling-eling Jayanggada Senopati dupi mireng payo-payo datan saroning penggalih tatan saronta ing penggalih Bramantya ndupak pager tembok jebol padha sanane kok mlebu jroning kedaton. Maling, enek maling. Ngilir. Maling, enek maling. Enek maling. Lawas urip ngawula ning Pancamati durung tau Pancamati kok enek maling. Nek mung nyolong bondo donya. Mesti ning bab-bab wigati kang siningit. Mesti wong tumindak curiga sing adi gawe onar ana negara Pancamati. Ya sapa menungsane candak mati dening aku. Dening aku.
malinge. Lho, aku Jayanggada. Kowe Dasawilukrama. Hei! Ratu Pancawati Prabu Dasawilukrama. Kowe sing gawe unteran-unteran. Iki malinge aku. Pati seneng aku, hei! Wah, iki mati wae. Mati kowe. Mantek sing balila mung kowe Jayanggada. Iki ning sambung rapete. Kowe bakal nyidra kawan Kanjeng Rama Prabu Rama Wijaya. Ya ngono ora? Ora usah plilak-plilik mripatmu. Dasare kowe gething keburu sengit. Kowe wis ora seneng karo Sri Rama. Parek kepengin bali lar njungkeng kawibawan. Parek gawe gara-gara. Wong paling ketekel. Kanjeng Rama, kirana Prabu. Lah, menika Duratmaka sampun menanggi. Maring Aguna sampun kecepeng. Sinuwun. Kula suwun paduka Sang Prabu. Wening raos sing penggalih. Sampun malika kula namung dipun siksa nadyan kapejahana kula sendika. Sauger sampun wonten tandha buktinipun. Piye? Kowe irih isih arep golek bukti kang nyata. Wong sepirang wis mangerteni. Nyatane bareng tak oyak tinemune sing ijen tanpa ora aku ketemu karo kowe. Nyatane kethek sing ora gelem manunggal mung kowe Jayanggada. Piye Jayanggada? Nalika semono ora wis tak kandhani to kowe. Kowe kuwi ponakku. Iki pulunakku. Nek tumindakmu kaya ngono ora ono glandang carang saka pucuk, ngerti ora? Ora ono wong gerak menu kebet. Pakmu cilik menu katut. Eman banget Jayanggada. Labuh labetmu ana kebecikanmu iki jebul mbok ilangi mung srana tumindakmu sing nalisir saka bener. Iya. Mangko dhisik. Nggih anak Prabu apa ora prayoga ditritipik. Wah, menika sampun cethok. Menika ingkang kula. Anoman, wonten dawuh sinuwun. Aja wedi kangelan. Iki gua anyang tengah ngalas. Gua anyang tengah ngalas iki ruten ana nggon wit gurda. Dirut ditaleni bondo gen mati garing ning tengah ngalas. Dika misaken. Jayanggada, aku mung sak demo. Bondo tangan tak srimpung sikilmu. Kowe tak rut ana witing gurda. Jayanggada, sesantiripun Kakang, wong becik ketitik, wong ala ketara. Sapa sing disiki cidra ing kono wahyune bakal sirna. Kowe eling-elingen Jayanggada.
Nadyan nampi pacoben panandang ingkang ngawrat parandene Jayagoda. Amung pasrah sumarah keparenging Gusti ingkang akarya jagat. Nalongso ing Gusti narimah pasrah marang purbaning kawasa. Nuju weninging cipta mantenging pangesti sruning subrata kandhasing panalongsa. Ngambore ngawiyat Sukmanira sang Begawan Subali sigra manjing angganira Raden Jayagoda. Jagat Pangestu Ngara. Ngaturake penuwun ngersaning Gusti kamurbing dumati si kepareng ngayomi marang jiwa ragaku. Kok kepati-pati temen wong cidra kok saya ndrebala. Wong culika saya ndadra. Ya. Jayagoda aku mung kepingin jejegake sing lagi bengkok. Ngilingake wong sing lali. Muga-muga kadang-kadang wanara ora keblinger kiblate. Yo, diarani anggota balik sakarepmu. Jayagoda. Wa patihani lho. Iki meneh kowe. Ora depisin. Lho, apa ora kuwali? Kudune sing isin ya. Dasa Wilukrama kuwi sapa? Kae tegak turune mungsuh. Keneng apa? Mbok sembah-sembah. Dasa muka wae nalika semana. Mbok jajah negarane, mbok pateni. Lah kok bareng tekan anake mbok sungkemi, tuk ngreset, kethek ra duwe adeg-adeg. Malah duwe jati diri iki kelangan kiblat. Ayo arep apa? Yen pancen bisa aku patenono. Wis aku mati gelem timbang aku nyawang lelakon Goro Pancawati kaya ngono. Sedulurku para wanara diosak asik rasane. Diobrak-abrik kaya ngono kuwi. Kae wong duweni milik pribadi ning nggunakake para kawula cilik ora ngerti kentang kimpune dienggo ragat. Mlebu kowe barang kuwi. Kuwi rasakno to, rasakno. Yen pancen kan belani Dasa Wilukrama, belanono, aku patenono. Wis. Aku lila sing mateni kowe nek dipateni karo bangsaku para wanara. Aku eling, kowe kancaku. Iki bumiku. Patenono aku. Ning aku nek pateni karo Dasa Wilukrama ora sudi. Oh iya. Nek tak pikir-pikir jane ya bener kowe. Sak suwene eneng lelakon iki Pancawati kok blas gak tentrem blas ngono lho. Iki kepiye ta iki? Rumangsaku dilo-dilo ganti pimpinan kok ora tau beres. Jer solan salin, bungkar pasan, segrupe ngantek londot. Wah, terus aku ki piye aku ki? Aku ki bingung. Yen pancen ngono, wis saiki kowe melu aku. Hah? Kowe melu kowe? Iya. Nek kowe gelem nanggung perkaraku mati bareng diwujudi. Janji aku karo kowe manunggarasane. Aja nganti kowe gelem diribet-ribeti wong liya. Kowe duwe nono atek-atek jati diri sing cetha. Aja nganti wong manca kuwi mlebu menyang negarane dhewe ngorak-arik rasaku karo rasamu. Ya, wis aku ngerombong kowe. Iya Jayanggada. Kowe abot karo Wilukrama.
nggonku kekadangan nggonku kekancan karo kowe paribaca Labuh Sabayapati. Yen nyangalengka direwangi nyabrang segara liwat ning nggon Kretek Setu Bondo paribacan Anderpati kok entuk-entukane ming kaya mengkene. Apa kowe lila? Jane aku ya ora lila, nek panyo ora lila ayo manunggal karo aku. Engko kowe iki diarani provokator. Aku mbarani provokasi ya sakarepmu ning aku duweni gegayuhan kang becik, rukun, tentrem para kadang wanara. Ya wis, aku melu diareke dhewe-dhewe padha mikir. Sing mati aku apa kowe? Tak taker wareg. Nek pancen kowe rila aku patenana kahanan ming kaya ngene negara Pancawati nek kowe mentala rasamu kowe nyawang kanca-kancamu do kaya ngono kuwi kowe diperintah karo jajilanan kowe gelem. Ayo Dasawikrama kuwi sapa? Tedak turune mungsuh. Lah rak tenan. Aku biyen aku wis nyira ya kowe duweni kekarepan kaya sing dadi bukti lawan nyatane. Nyatane aku mbok buak, aku sing urip. Aku mbok taleni iso ucul jalaran aku diayomi karo dewa. Tegese aku iki ora luput. Iya lho trep. Oh semalan nek Jaya Gada, kowe gawe ontran-ontran karepmu piye? Kowe nampa anggota anyar ora? Nggih saged ki mawon. Kowe gawe kisruh ene negara Pancawati. Kabeh ketek-ketek mbok kumpul iki piye kabeh iki piye? Piye? Wasipun mekaten menika ingkang dados pikajeng kula. Menawi benaripun paman kersa nyari-lari monggo, menawi mboten kersa kula benan pejahi ki mawon. Dan Bang, aku majani kowe. Entukku apa kowe iki ponak aku? Ha iya to? Inggih. Bola-bali biyen aku jane iki ya ngomong, ning aku arep matur ora wani. Ha iya to? Mulane. Nah, iki wis ketekel undraning perkara. Jaya Gada, wong cek ketitik wong ala ketara. Inggih, Paman. Nah. Saiki gumantung ana kowe. Nah, aku ndek kowe. Wis rampung ngono. Lanat Jaya Gada. Iya, aku Jaya Gada. Kowe sing ngirup para wanara. Kowe sing ngirup kabeh para kethek. Iki provokatore. Ayo. Wong edan, arep kok semono kowe melu aku. Saiki ora ngajeni aku. Lho, ya nesu. Ya wajibe kowe koreksi. Biyen dipepundi ngono. Saiki bakul lasongane melu bengok iku wis jeneng lumrah. Aja serik ya Mas. Pamulo. Biyen. Bukitan. Jaya Gada, ono parat. Petunge mung kari loro. Sing mati aku apa kowe? Bagus. Dadi prino pantarane wengi. Ya kejaba aku besok kapan bisa tetandingan jurit karo margane pati cobanen.
Keparat Jayagata mati dening aku. Ayo. Karepe dhewe. Ora pangling. Kakang Subali. Padha demite. Kowe Kumara, aku Kumarane demit kowe jail. Ayo saiki padha mbelani anak. Kowe mbelani anakmu, aku mbelani anakku. Mbok. Hanoman. Bileken gunung ngungkrungan iki.